nggawa bonse, Lek. Oh iki, ngene kancaku mau kan ngedolke. Tapi ora didol ning ndi? Kok seneng barang ini iki an? Seneng aku. Tukuran wae iki ya. Kan aku pira kok ngene iki? Mau kancaku ngomongin njaluk 100.000. Ora larangan malah. Jare barang langka, Bos, jare ini kancaku. Ya ancen. Piye rak pra 100.000? Arok. Aku nang ngedolke tok iki lho. Ora njaluk opah ra apa lho. Ya wis ora apa-apa. Iya duwite. Yo, pas iki 100 ya, Bos. Ya, heeh. Ya tak kene kancaku iki. Heeh. Wis matur nuwun ya. Yo. Wah, iki berarti aku duwe bonse loro iki. Tapi nek tak mat-matke kok kaya nggon aku iki. Wong oyote tak tugel-tugel. Tak tilekne jajalah. Ya, rak nggonku temenan. Kerek nek wong kae moncen kok. Halo, Bos. Sida mangkat nyanyi pra iki. Duit ya duit toh. Aku bergajian 100.000 ki mau. Oke, Bos, ready ki. Kowe nyewa LC-ne ya. Sip. Nyanyi iki.